đất khá với chỗ eo
Atur napas, ayo. Kalau ambil alon-alon, pancen rogo tuwong yo butuh napas itu. Ayo. Nanging tetap semangat. Kanggo ngipur warga desa Banyu Kuning dan sekitarnya. Ayo, tumbeni sih. Pancen nyambut gawe ki yo ngelak. Ayo. Ya menika warung LBS ingkang dipun pandhegani dening Dimas Diki. Menika putrane Bapak Edi. So, sakawan sakonco saking LBS ugi dipun pandhegani Mas Diko menika.
Hey,